Ayo, ayo. Ini ora balku. Alah, nipang elaknya pelit. Ya, merah itu untalen. Dasar pelit. Aduh. Alah, ngapa ya San kok malah turun neng kono iki? Kuwi nyantu kok en. Iki ora turu dancuk. Hah, delokan ki lho, sepeda aku sing turu, kudu aku. Aku ora apa-apa. Hah? Aku terkejut. Aku juga. Alah, kowe iki do lebay. Ki lho, sepedaku rusak. Malah do dinengke wae. Iki sepeda le rental. Engko nek rusak arep piye le mbayar? Ngerti ra? Hah, tenang wae. Engko Ipin kan nuyul. Tapi rental iki larang. Butuh duit sing akeh. Tenang, nyo pakai. Wah, pakai tenang. Iki saiki yo melu nuyul po. Oh, sorry. Iki ora hasil nuyul. Pin, kowe le nuyul lagi prai po dino iki ya? Heeh, lagi males wae aku dino iki. Aja males, sing semangat. Wong kuwi digo masa depan musuh lho, Le. Aha. Ya wis, ayo mangkat meneh. Dadah, Opa. Dadah, Kak Ros. 17, 18, 19. Ah, lumayan. Tuh, oleh ra njaluk ndoke siji wae. Siji oleh. Kono jimo dhewe kae seneng silite pitik kae.